Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hahuna lan ing dalem kene derajat, lan iku ing dalem kene derajat. Afatun utawi afat azimatun kang agung, yang bagi sayukjo opo ayatawakko, ing yentong rekso sopo muhtasib ha ing afat, fa inna ha mengko setuhune afat iku muhlikatun ngrusakake. Wahia utawi afat iku annal alima setuhune wong alim iku yaro ningali sopo alim utawa nekataken sopo wong alim intat ta'rifi nalikane meruhaken iza nafsihi ing keunggulane awake alim bil ilmi kelawan ilmu wa zilla ghairihi lan inone liyane alim bil jahli kelawan bodho. Farubba yaqsidu wa ya annal alim yaro inda ta'rifi izza nafsihi bil ilmi wa zilla ghairihi bil jahli. Nek nggone kene iki eneng afat sing ya kudu di diangen-angen. Iya iku wong iku nek nduduhno wong sing wis ati-ati ndah lho maksude. Sing wis ati-ati ndah, ati-ati tegese kelawan omongan sing apik, kelawan sing sopan nek ngelingno wong maksiat niku. Ngono ndah niku lho. Nang jerone ati jek ning afat sing gedhe sing kudu direksa iya iku. Nek ngene jerone ati rumangsa nek wong liya iku ino budu, nek awake niku alim ngerti. Nah, perasaan ngono iku ya kudu diilangi. Farubba yaksidu mongko terkadang nejo sapa muhtasib bita'rifi kelawan merohakan al-izlala ing ngino wa idharat tamyizi lan ngatonaken beda bisyarafil ilmi kelawan mulialne ilmu wa idlala sohibihi lan inone wong wa idlala sohibihi lan inone kancane muhtasib binisbati kelawan dinisbatakan ila khisatil jahli maring asore budu. Ngaten niku. Jadi maksudnya ngaten. Jadi atake nang koko kowe budal ngelingno wong sing nglakoni maksiat kuwi niatem kok mahmula wis pengin ngetokno keunggulanem alimem dhe ngaten pengin ngetokno asore kono koko nang nang ancene niate ya ngono lho ngaten niku. Fa ing kana mongko lamun ana apa albaisu kang dorong iku hadha iki-iki tamyiz ben beda antarane aku mbek kono. Fa hadzal mungkaru mongko utawi ikilah kemungkaran iku akbahu luweh ala fi nafsihi ing dalem awake mungkar minal mungkari katibang sangking kemungkaran ala riya taridu kang melawani sapa muhtasib alaihi ing atase mungkar. Dadi nek umpuk nek pancen ngono niate kok mahmula niku wis ben ketok beda apa diwasi wong ngoten ben ketok beda nek aku ki sing alim kono ki sing bodho to aku ki sing bener kono ki sing salah. Nek pancen niate wis ngono kemungkaran sing nek ngene jero niate miku luweh elek luweh mungkar ketimbangane kemungkaran sing mbok adepi kuwi. Wa misalu hadzal muhtasibi utawi sak padane ikilah wong kang ihtisab iku misaluman kaya wong yah yukhalisu kang nyelametake sapa man wairuhu ing liyane man minan nari sangking geni bi ikhraqi nafsihi kelawan ngobong awak dhewe ne man wa huwa utawi napa niki wau ikhraqi nafsihi iku ghayatul jahli kato-katoke budi. Wa hadhihi utawi iki-iki afat iku muzilatun ini kila ala sawab muzilatun melesetakan azimatun kang agung wa ghailatun lan
kang blewori hailatun kang medeni wa hururun lan pembujuk li syaitoni kedua setan ya tadalla kang nglembrihake sapa setan bihabli kelawan tampare setan kula insanen ing sekabehane menungso ilaman anging wong arrafa kang meruhake hu ing man sapa Allahu Allah uyuba nafsihi ing cacate awake insan wa fatahalan buka sapa Allah basira tahu ing peningale insan nggih sing segone sampean pun nggih niki pun nggih suwun nggih basira binuri hidayatihi wa fatahalan buka sapa Allah basira tahu ing peningale man binuri hidayatihi kelawan nur hidayah Allah ngoten niku. Di enggak kene iki eneng pembawure setan sing dilebokno nang dunia atim kejaba nek pancen kowe iku wong sing anjene ya wis diweruhno karo Gusti Allah cacate awam wis dibuka kelawan nur hidayah Allah ngono iku roh ngaten lha nek roh ya terus astagfirullahalazim niat kula nglampahi perintah panjenengan ya Allah ngaten dadi atine ditata ngaten fa inna fil ihtikami mongko setuhune iku tetep ing dalem netepaken utawa gawe hukum ne netepaken ala ghairi ing atase wong liya lazatan ana enak li nafsi keduwe nafsu azimatan kang agung min wajhaini saking wajah loro ahaduhuma utawi salah suwijine wajhaini iku min jihati dalatil ilmi saking arah wong kang nuduhaken ing ilmu. Jadi wong kuwi wong kang nuduhaken ing ilmu wal akhiru utawi wenae iku min jihati dalatil ihtikami saking arah nuduhaken ketetepan wasaltonati lan nguasani. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono napa niki wau dalatil ilmi lan dalatil ihtikam iku yarji ubali apa dalik ila riya'i maring riya' wa talabil jahilan golek pangkat wa huwa utawi dalik iku asyahwatul khafiyatu syahwat kang samar adda'iyatu kang dorong ila syirikil khafiyi maring syirik kang samar dengaten. Jadi enggak kena iku eneng istilah syahwat khafiyah diarani syahwat khafiyah niku syahwat niku kepinginan sing elek khafiyah niku sing samar tegese samar niku nggih kadang nggih rumangsane apik tibake elek niku jenenge syahwatul khafiyah maksudnya ngaten nek syahwatul jaliyah syahwat sing jenenge syahwat niku elek jaliyah niku ketok niku ngaten contone neng cah lanang ngareki cah wedok didemek ngoten niku syahwat sing jaliyah elek sing wis karowan elek ngono lho maksud e ya iku maksiat sing wis karowan maksiat ngono lho maksud e aku neng cah wedok tak cerki tak napa niki wau tak rangkul tak jaguyon wis karowan barang elek ya ancene ketok elek ngeten as-sahwatul jaliyah. Lah ning as-sahwatul khafiyah, syahwat sing samar tegese kaya ora syahwat, kaya ora kepinginan sing elek, yaiku budal ngelingno wong-wonge nek wong maksiat tak parani budal aku, tapi niatku ben ketok beda aku mbek dhek iku. Aku iku tukang amar ma'ruf nahi mungkar. Ngeten. Aku iku sing ngerti hukum dhewe sing gak ngerti hukum ben beda lah niku jenenge syahwat khafiyah. Tegese ketoke kaya barang apik tibake ya barang elek. Walahulan iku tetep keduwe zalik mihakun utawi watu laler wa miyarun lan timbangan. Yang bagi kang sayuk jo opo ayam tahina engyen tonyo bosopo al muhtasibu wong kang gawi krono Allah bihi kelawan mihak nafsahu ing awa e wong
wahuwa utawi mihak iku ayakuna yento ono opo imtina uzalikal insani lerane menggono-menggono menungso anil mungkari sangking kemungkaran binafsihi kelawan awak dewine insan au bihtisabi goirihi utawa kelawan olae ikhtisab liyane wong liyane muhtasib iku ahabba luweh kinasian ilaihi munggui wong ilaihi munggui muhtasib minim tinaihi katibang sangking olae leren insan bihtisabihi kelawan olae ikhtisab muhtasib utawa wong niki wau ngoten niku. Jadi eneng jadi niku syahwat khafiyah to iku syahwat khafiyah terus saniki koko terus ditimbang ngoten ditimbang di watu leler cara watu leler niku maksudnya iki eneng barang iki emas tenan to gak niku kudu di napa niku kudu didelok nganggo alat niku ngoten. Nah niku jenenge mihak mihak niku kanggo ndelok napa emas niku emas tenan to gak. Nah kula sampean niki amar ma'ruf nahi mungkar niki krono Allah to gak ngoten. Lah tengerane nek wangunane uwonge iku leren karepe dhewe utawa leren perkara dielingno wong niku luweh mbok senengi tinimbangane leren perkara mbok elingno. Lah niku berarti nek ati wis ngono iku berarti wis apik. Ngoten. Berarti wis apik. Kowe iki berarti wis ikhlas. Lah nek kira-kira lerene perkara dielingno wong liya, kowe cek medongkol. Ora kaya nek lerene perkara mbok elingno. Dadi nek lerene bocah kuwi iki perkara dielingno wong niku kowe medongkol atim lan niku berarti kowe iku ora lilah ngaten. Ayyaku na imtina udzalikal insani anil mungkari binafsihi au bihtisabi ghairi ahabba ilaihi min imtina'ihi bihtisabi. Fa ing kanat mengko lamun ana apa al khisbatu khisba iku sakotan abot alaihi ing atase muhtasib sakilatan tegese abot ala nafsihi ing atase nafsune muhtasib ala nafsihi ing atase nafsune muhtasib wa huwa utawi muhtasib iku yawaddu arep-arep sapa muhtasib ayuk tafa ing ayuk fa ing to den cukupi sapa muhtasib bi ghairi kelawan liyane muhtasib fal yahtasib mongko becik ikhtisapa sapa muhtasib ngaten niku modele ngono modele niku. Dadi watu leler tes-tesane ati niku ngoten modele niku. Nek wangunane aku kon ngelingno mak dianu kae sing nglakoni mbah ngombe arak mbah apa niku jane aku ya aras-arasen wegah mabut rasane niku jane wong liya ngelingno anu nang terus kelaran ngono ya tambah atiku seneng. Nek ancene ati ngono tambah nang budal ngelingno. Fa inna ba'isahu mongko setuhune kang dorong ing muhtasib huwa ya ba'is iku adinu agomo. Lho ngaten niku.